wasis ing tanah Jawa lumantar lampan semu ringgit purwa hasta prata ing crita Kutha Rama wolu lampan kang wajib sira duweni men bisa anggone Kutha Jati watake surya bulan angin lan siti samudra lintang mendung jinangkep agni welasase wibawa lan amasesa bisa dadi apa wae pitulung kang lagi bingung sabar jujur tinulodo tumindake sinten wae kang bisa anuladani mesti pantes sinapa ratu sejati senajan mung kawula alit lan sutra wicaksana wibawa manjing dan rikala jaman semono pitutur para wasis ing tanah Jawa lumantar lampan semu ringgit purwa hasta prata ing crita Kutha Rama wolu lampan kang wajib sira duweni dimen bisa anggone Kutha Jati watake surya bulan angin lan siti samudra lintang mendung jinangkep agni welasase wibawa lan amasesa bisa dadi apa wae pitulung kang lagi bingung sabar jujur tinulodo tumindake sinten wae kang bisa anuladani mesti pantes sinapa